solo le medot ki mau ya. Yo, Isma buah. Bu Indah. Ibu. Mas Arif. Monggo. Sedu mak ibu iki lho. Monggo ibu. Bu Indah kira joget mboten. Yo mung tawa. Sarep. Apa nado-ado, Pak? Abuke galo. Mbok rada mepet kali buke iki ya ora. Mepet to ngono lho. Hah? Aja sembelang wong. Oke. Bu Indah Lestari spesial kagem bapake Pak Sarif. Oh,
pun. Mami jenengan ngerasake lagu-lagu liyane, umpama jenengan seneng lagu liyane iki umpamane. Napa? Oh. Wis. Awan teko pake serasa tak tekoki pake. Pake manut kene kok. Pak iki nanggapke wong-wong ora sah ditekoki. Lah pake apa ora wong? Oh. Maksudnya nanggapke tamu, maksudnya nanggapke tamu. Lah ngono lho Mas, wong-wong apa pasare apa kudu tu wong. Rapas to, Mas. Nek apa sih gak enak, Mas. Ojo. Dadi iki wis gedhe ora Jawa. Gedhe apa Mas sampean? Iki dereng gedhe apa? Mboten saged gedhe niki. Lagi rasaku melu rombongan kisma buana kita rapas tuan darah gini gitu. Kok iso tuh Mas? Masuk sing di rumah ngomong wis gede ranjowo. Ya ayo. Oke rasa gede pak. Yo ngapunten Pak Sarip. Nek gak Jawa berarti ya Amerika. Ranjowo yo. Pak Tobek kemana Pak Tobek? Oh sudah tepar ya. Gak bubuk bubuk siang. Ben istirahat. Pak Tobek bubuk siang. Mesake wis tuwon dadak kon ngendang kok yo ngono mesake. Ben istirahat. Ya telas ke, karena wis tuwek ya kan. Sampun nggih. Sampun apa malah?